contoh-contohnya. Iya, iya. Sing kabar Pak. Awakmu yo sing kabar. Wong wedok yo ngono kuwi. Menangan wong wedok. Wong lanang kuwi kalah. Wong lanang aku bener kaya dijajal wong wedok tekan. Wong aku tak rasa-rasane wong lanang kuwi kaya uyul. Lha saya dulu. Dikon kerja mulih duwe dijaluk dimiki. Dikon kerja nek mulih dijaluk nek dimiki nek dicol nek duwe dijaluk nek dimiki nek dicol ngono terus. Wong lanang kuwi kalah begitu, Pak. Arep ngomong biar mancing gak edol. Wong wedok bojoku barang ngono kok kurang ajar. Cepet gawe kene kok semenangan awakmu. Wong wedok. Wong lanang iki segere ning jopo ning kerang rumah. Sabar. Wong wedok tenan. Nyambil besok ini nyambil. Kok iso